Wong sedekah kuwi senajan to apa wae kelong mesti tambah. Urung mesti wong sunate kelong ya ora tambah ya. Wong gawe. Kuwi rak perkara sing wujud fisik to. Tapi lak kelong. Tegese ngene lho, wong nandur kuwi mesti ngunduh. Ora mesti pangan wereng ya ora ngunduh ya. Kuwi rak wis ana paribasane to. Napa neh? Wong gawe bakal nganggo. Urung mesti, wong duduk kuburan ora dienggo dhewe. Ya Allah. Sama tahu tuh man, wong duduk kuburan wis melumah ngene. Maksudnya kamu itu belajarlah untuk mencari ilmu, sekolah menengah. Aku tahu nengah kejeron minggir neh aku. Piye jajal ngeten iki? Kuwi ya Allah kuwi jane wong piye ta kuwi. Aku asli getun ngomongan aku mau getun asli aku gelo banget aku. Aku yo getun karo sampean yo. Weruh lontong, ngerti? Weruh tempe, ngerti? Tempe neng jero lontong jenenge apa? Arem-arem. Tempe neng jero lontong jenenge arem-arem. Lah nek lontong neng jero tempe. Eram-eram. Ora iso. Lontong lontong jero tempe ku terus piye gawe? Makanan iki nek gak awake dhewe nek ora tau dadi kiko, iki gak iso, Dik. Koki. Kuwi nek lanang nek wedok kiko. Piye carane apa jenenge lontong ning jero tempe? Tempe ning jero lontong, tempe ning arem-arem. Nek lontong ning jero tempe, merem-merem. Ora percaya ta we? Nek ora percaya tekan omah lontongmu lebokno tempene bojomu nek pas goreng. Mula aja sampe ana wong ki sing mendho kaya sampean kuwi. Wong ki yen bodho mesti dadi pangane wong pinter. Ngono lho. Sing ngomong sapa tangga kuwi bodoh malah ngapusi wong pinter-pinter saimu. Lah kok iso ngono ki Lah sugih kok. Oh, sugih ki mergo titipan. Kuwi titipan. Nah, Ono Tak omongi. piye? Berarti wong kudu Sedekah. mergo Kuwi titipan, mergo kowe diwenehi rezeki kuwi 2,5% duweke wong lho titipan. kuwi malah kleru, Mas. Kok kleru iki lho. Wong titipan kok diwenehi wong-wong. piye to sampean ki? Saman titip sepeda motor mulai mbok juga apa lah? Loh, tanggung jawab kan itu punya kita kok. Jenengan punya mobil sama titip nih, mulai sampe bener mboten? Dijikono. Lah nggih. Berarti titipan kan dijukone. Gusti Allah lho titip kok mbawane wong-wong. Wah, ayo jajal sok meneh ditikoni malaikat. Ndi sing tak titipne awakmu pun kula oleh wong-wong digepuk cengli bosok, Pak. Ndok apa sing paling enak? Ndok apa sing paling enak? Nogosari. Salah. Lemper. Salah. Madu mongso. Salah. Apa? Ndok apa sing paling enak? Nogosari. Salah. Lemper. Salah. Katok kowe. Katok. Katok. Pitik anu ndok pitik. Salah. Ndok pitik mangan nogosari. Salah. Ndok mentok. Salah. Ndok mentok jerone lemper. Salah. Lah iso. Apa? Ndok apa sing paling enak? Ndok apa, Dik? Ndok dikukur. Oh isuk-isuk enak, Dik.